Lo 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 lo. Padha mulih me apa kowe, Lo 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 lo. Lo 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 lo. Bagaimana kalian berdua ini? Duh, lang ning ndi pesae? Kowe ndak gak klambinem nih kono. Pemirsa. Ya kumban kurang tak pepe pemirsa. Wes, tapi karek mepetok. Yo ngono ki lawang. Iku mukakno amben. Apa wis salin? Ya wis nang salen. Pemirsa, hari ini kenapa anak dua ini pulangnya cepat? Ini tadi dapat dispen dalam rangka ini tadi mau pengukuhan genre di Kecamatan Sambong. Ini kan pasti dapat surat dispen dari kecamatan. Tadi sudah diizinkan dari pihak sekolah, jadinya mereka pulang. Lah ini persiapan untuk berangkat ke sana. Nantinya kan pengukuhan per desa itu perwakilannya 2. Jadi satu Kecamatan Sambong. Desanya berapa yo? 10 Bu. 10. Lah kok grupmu genre berapa? Wah, Lu kok gak ngerti. Ayo dado metu. Kuwi katok klambine ning kamare Mas. Lah iku maksude alah ora usah men ketanyar. Iya wis ben gak apa-apa. Iya wis setrika kono sedelok. Iki lho kanune setrikonane. Ndek mang bunda nyetrika ya kowe gak nampuni. Ya wis tak tanane sik. Wes lanjut iki ya. Kendang gage ki nganggo konoan piring mek apa ya. Iki ndak dompet iki. Dompet. Sentuhan dompet. Ya Allah iya idangan. Iki dibaca apa iki? Ojo rene. Oh nyusannya iki gono. Ndang anu ni. Ngono kuwi Dik iki. Oh, ki malah ning kene kuwi ana. Ya. Ayo kan ndek rene sik. Tak wacane kuwi apa? Rene cedak ngisor salwa kuwi. Ki mau wis hade purung? Karo lali. Ngono Dik. Hade. Cepetane sik. Nah, kita wacane iki ngisormu kuwi wacan kuwi apa kuwi? Salam genre. Ya generasi berencana, forum generasi berencana. Terus ngisore Kecamatan Sambong. Terus lengene. Duh, lengene. Katakan tidak pada nikah dini, seks pranikah dan nafsa, narkotika dan iki forum generasi berencana Kecamatan Sambong yo. Iki engko nek pemirsa mereka berdua itu pulang bukan serta-merta mulih ngono tok yo. Iki terah ono acara. Nah, iki kan mereka berdua yang dapat mandat dari desa untuk menjadi perwakilan Desa Gaduh. Wes kuwi ae, apik kuwi. Wis apik cocok wis. Mateng wis. Wis kena kudungan aja mubeng ae. Dene jam 8 apelane sik. Lah kowe mbok buka ngono le, gak mbok tutup ae. Gampang. Gampang piye le? Gampang gampang. Ya Allah Gusti. Kok pegawai KB ya kowe? Pegawai polisi ku lho. Oh, gak Ibu kok tukang KB ora sih, Bu? Migas. Oh, gak wah. Pegawai migas. Tukang KB sapi. Ya Allah iki sing disoteng ki piye lah Bu? Siji rono siji rene. Mbok yo kowe aja kaya mariman mudrae. Rodok rene ngono lho.
Ben kowe kena tak takoki. Wong ora iso ditakoki dedakan. Gulungnya angel. Gulung no. Emah. Gulung dhewe. Emah aku. Duduk, nek ping gulung duduk. Duduk. Itu Ayi di sana. Aye. Jangan menangis lagi, Aye. Ya kalau ditutupi ora roh aku. Aku wis gak kuliah SMP. Wis kaya SMA. Jadi dedek Wis SMA. kaya bonita. Kayak anak kuliahan sih, pakai almetnya begitu. Iya enggak sih? Kamu kayak anak apa? Anak-anak. Iki mah kameranya bola api sih gak sih? Iya. Kenapa ya? Kok koyo maksudnya koyo backlight, koyo ngono ki lho maksudnya kayak sinarnya itu sinar-sinar kelabu. Sinar Jaya. Cek guys, so delok tampang-tampangnya. Aku mang temu niku. Iki mang. Cek guys. Sik ngono. Kowe mang pas liwat kecamatan, kowe sampe bocah. Akeh panganan. Bocah. Dah yo panganane wis ditoto. Aku tak kok bocah-bocah. Kowe anak sapa iki? Ya ngombe aja endah. Oh sik wae aku tak yo sing ngombe sik wae. Aku syok tak dene. Kowe tak kok bocah ditasauri jare panganane sing akeh. Berarti kancane kuwi panganan. Ya wis sampe sak terapi. Ya Allah Gusti paring ana sabar. Yo belum ngono nek sawi ya yo. Ora iso. Hah? Iso sak Udah. Rapi harusnya rapi. Ditelepon sapa iki? Ditelepon sapa sik, guys. Nah, kowe andek mundur tulung ya. Iki kamera iki gak iso di-wide. Kae deloki sampahmu kuwi. Tahu diri kamu. Kowe mubeng ae le. Wis jam pira iki? Undangane jam pira? Stylemu jajali piye style. Salwa mak keluar. Piye kowe macakmu? Wes. Jenenge ngene. Wes. Terus Saiki lho tas yo. Mak. Peneng ndi? Wis ora aku ngomong saiki. Oh, Bu iki. Repot sok. Wis sore tak repot. Pira gas kuwi? Pira kuwi? Iki kan mang gak ditopor sira ora Nah, iya Mak. Iki ada Mama. Tapi gak ada akuane gelas. Iki pira 10.000? 8.000. 8.000. Iya, biasanya 10.000 iki kan. Mas, tolong Mas Mae kasih uang 8.000 sih aku tak Kan iso. oke enek oke enek. Siapa yang kuwi ning Pak ning Bali Desa, ning kecamatan. Berarti tok menune Mak Janggo. Yo gak iki Mbak anu ketoke jajan gede. Iki maksudnya Bunda yen loh. Bunda Maksudnya yo lagi porsi 8.000. Porsi 4 Iki badokan, Mbak. Tak takoki Mak ya. Le, anu apa jenenge? Ning kecamatan wis akeh bocah wis akeh ndak jajane wis ditoto jering. Iya, kan jajane dari. Lah iya jajane ditoto mau aku takok bocah Mak mah jajane wis ditoto. Enek pira kuwi? Nasi wis diterno Ya wis. beres nasi wis diterno ya wis. Iya Mak, ya iki cah loro iki kok Mak kok menu ning bener to Bunda? Jar iki Mak Jah sing anu. Capcay ayam biasa goreng biasa ada sambel. Capcay ayam goreng. Ayam goreng Terus? ada sambel biru tak kasih kecap. Yo, makanane made in Mak Jah yo. Rungokno. Dadi jos kuwi nggo. Apa kuwi apa neh? Ya Allah, Mak. Ki cah loro ki lho Mak entuk seragam ngene iki Mak, jendre iki terus wis ayo. Apa ta apa? Sik Mak yo iki jek nganu. Ben budal sik cah iki. Kok nang juga sepatu? Manyung kuwi jenengan. Lah wong kadung deh. Kayak kudune kan ini. Wis nang ambil sepatu. Kowe ndagake ki tasmu jebut iki kono. Tasmu ning ndi panggone? Tasmu tisu kuwi kowe aja. Kaya ngono terus kowe ya. Kok yo bocah wedok kaya gak duwe resikan. Ayo ndek iki Bunda. Aku wis emosi nek ngene iki caramu. Sangoni apa neh, Nduk?
ora usah sangu tak omongi. Kowe wis entuk maem, entuk snack, entuk minum. Lah kowe iki ning kecamatan iki kira-kira kan kuwi ana wae apa jenenge? Apa jenenge wae iki mang apa? Peneguh pengukuhan genre. Lah kowe iki ning kono iki apa ya dolanan jajan apa piye? Kan ngono Pak. Nah, iki satune. Nah, cepetan. Lah ngono wis jos cah loro. Sajane yo nek macane aja ganteng dayu lho ya. Ya aku tak motor. Apa biyen ngene cantik. Aku nggo motor sana. Gak usah topian, Le. Gak usah topian. Kowe kok rambutmu malah acak-acakan ning kono. Wis ngono wae ganteng. Kok gak? Wis ngono wae ketok kowe lebih cool. Kuwi saya ini kodir. Iki apa? Bayani lah ya cah loro ki. Bayani. Senek ngono aneh. Lah kuwi tapi tak nek dikai ngono ki dadi mentol e. Kuwi lho mbok simpen, kok nek nyimpen ae kayak ngono ne, ben gak penyet iki dikek nek sendalmu kono. Ya wis ben to ora apa-apa. Wong pancen kamu kan baru pulang sekolah, ya enggak apa-apa le. Kowe sama tak nomor telepon. Ini jam Timbang tak golengnya, alok juga usah. mendingan kamu pakai motor yang ada di luar gak apa. Ini kecamatan tok kok. Gue mio lah ya. Iya mio gak apa-apa. Mio ngetrek kok kuwi malahan kok. Piye leh kowe? Mio ki standare racing kuwi Mas Anem. Lah aku simpen. Mubeng neh. Pokoknya mubeng terus. Ngocoy kocone gawe mendingan. Wong jenenge kon nang gage nang budal kok ya. Gini, jajak. Heeh, jajak. Kene padang. Ning kene padang rene yo. Kisah kesu. Heeh. Oh, ngene open. Ben koyo wong tenan. Lah, kowe gak nggo buku-buku apa-apa ngono? Ngene. Kene po yo. Nggo thumbnail yo. Mas Dio. Kene lho padang. Nggo thumbnail. Iki iso mbok pencet iki ya ben iso langsung dadi thumbnail. Heeh, iki cepetane. Kowe parakem ning ndi? Kono ning kono. Pinggir kaca kono ki. Pinggir kaca gage talah. Ngaku piyo? Iya wis racing kuwi. Wes jos. Gaye. Ndang to, guys. Kok suwe men leh, guys. Ndang to, guys. Kono sisir adik kok ngisor ning dhuwur Wes Tekan ngisor. wes jos tenan. Aja mringis kowe, mangkem. Sing apik ayo gak kenek lho yo. Wes ayo. Sapeku. Iku duwe Mas. Kucuk-kucuk. Nggawa dhuwit le. Hah? Allah. Ya wes jogo-jogo aku 10.000 ke 10.000 wes. Ya wis ngono ae, kok di terusno Oke guys, jadi iki wis sampai kecamatan. Terus tadi juga sudah mengisi daftar hadir ya. Terus wis lungguh, wis golek panggon, wis ditoto panggone ya. Terus iki enek hiburan. Nah, iki tak tuduhno. Iki kaya apa jenenge host rame iki guys. Jadi mang sebelum acaranya dimulai kuwi enek hiburan apa dari Mbak Cinta kalau gak salah ya namanya. Iku nyanyi lagu apa Mas Mang? Lali aku. Pokman nyanyilah kuwi ya. Terus iki nah iki guys. Jadi sambil menunggu sapa ngono mang menunggu menunggu wong saka Blora. Terus hiburane kuwi. Terus iki untuk para pengurus. Kene juga ada pengurus PKK. Nah, iki menyanyi. Nyanyine iki mang lagune apa ya, Mas? Pokman apa ya? Terus engko piring enek duwete guys ketoke, tapi mbuh nek tak lebokno apa ora? Duwet ambek nunggu wong saka kabupaten. Terus iki sudah dimulai guys acarane. Iki menyanyikan lagu Indonesia Raya. Iki kenapa tak dubbing ya perkara engko bakal apa jenenge apa ndah copyright. Terus iki kenapa videone ngadeg
perkara iki mang HP dienggo dokumentasi guys, seperti itu ya. Iki mang wis enek doa, terus iki iku acara pengukuhan dan iki sambutan dari Pak Camat keselek guys. Terus ini dari Ibu PKK. Terus lanjut lagi. Engko ada lagi guys sambutan dari Pak Sopo mang Mas jenenge. Soko kabupaten juga guys iki ya, seperti itu. Oke guys, jadi tak ceritakan lagi ya acarane mangki seperti apa. Jadi sepurane banget nek aku kuwi gak sempet nyoteng sing miring soalnya kan mang fokus acara, terus kan mang kan mendengarkan sambutan terus kaya ya mangan pengukuhan genre sambung ya. Jadi perubahan periode ngono kuwi ya guys. Dan aku kuwi masuk ke periode 2025-2030 seperti itu. Terus mangki apa disuruh mendengarkan dan aja nyekel HP sik ngono kuwi yo guys. Kan terkadang kan nek ngono kuwi kan terkadang do nyekel HP. Jadi mang apa tolong didengarkan dulu. Ini hanya sebentar ngono. Terus ya wis akhirnya mangki video ki mau nggo apa jenenge dokumentasi ya, dokumentasi. Makanya videone kuwi ngadeg kabeh. Ki sapa iki paket ki? Paket Mas. Iya. Paket guys sik. Oke guys, lanjut sepurane mang enek paket ya. Jadi tak ceritakan ya, mang kan aku budal terus seperti biasa mengisi daftar hadir, terus tempat duduknya diatur. Sing sebelah pokoknya nek soal depanku ya, depanku mengarep kuwi, sebelah kiri kuwi apa jenenge genre, sebelah kanan kuwi ibu-ibu PKK. Jadi mang terus wes apa pembukaan terus apa jenenge nyanyikan lagu Indonesia Raya Mas PKK mbek apa no sijine aku lali guys ya Allah Gusti. Dina iki panas banget makane gari kopior ya nek utek ya. Ya Allah. Terus apa jenenge? Terus langsung pengukuhan seperti itu. Iki ketoke odong-odong gak sih lewat pengukuhan terus wes iki pas kene masuk ki wis entuk snack guys. Terus bar kene pengukuhan wis penutupan ya, wis sambutan wis bar kuwi kene entuk makan siang seperti itu. Terus mangki do muni apa do oh iya mang bareng kan enek apa Pak Sopo ngono guys ngekei pertanyaan terus sing jawab ki dikon maju apa sing iso jawab langsung maju mengarep. Nah mangki apa Mbak Cinta ki apa Mbak Cinta ketok iya deh guys, jenenge Mbak Cinta deh guys. Terus langsung mengarep, menjawab, terus dapat gini, terima kasih, terus langsung apa ya kayak langsung domuni ayo gacoan piye gacoan, terus ya wes akhirnya gacoan tenan. Terus apa mang yo wis keplongor yo soalnya panas guys, bener-bener panas. Terus iki dengan saiki mendung panas ya, terus wes do ketelak do lesukan terus maem ning gacoan pasal ya wes untuk maem guys, tapi kan ben koyo rame-rame ngono kuwi kan penak yo sahire ning gacoan seperti itu yo si guys ngono kuwi tok ae yo penak-penak. Oke. Jadi yo wes seperti itu saja kegiatanku hari ini. Yo sepurane nek aku iso apa video miring yo iso aku ngadeg yo. Maaf ya, kingko aku apa lanjut gak roh apa pokoknya ya kita jalani saja kehidupan. Kok enek sing nge-WA apa nginfo nendi langsung kita nendi ngono ae. Hidup itu dinikmati ya enggak. Oke, ya wes guys, gitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten-konten selanjutnya segala seru berikutnya. Coba di like dan di subscribe dan share sebanyak-banyaknya. Dan coba nyalakan tombol notifikasi itu di ngomong buku deprengis segera waras supaya selalu demi kelancaran. Dijauhkan dari merabah dan juga musibah. Yang lagi sakit semoga cepat sembuh. Sebelum di permukaan jodohnya semoga cepat di permukaan jodohnya. Untuk berjual garis 2 muka-muka diberi momen yang selalu yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Intinya dan terbaik untuk semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.